Mateni jalang cilik iki pira to hukume? Aku duduk ya. Ya udah duduk aja biar bokongmu kanggo ya. Tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Tak tumpak ning. Eh, are numpaki sapa? Jaipong ora numpaki. Numpaki mbak iki ya? Moh. Lho seneng ngombe. Lha ora entuk. Ya aku gurtakan lho. Warep namane ngono. Iki wis tuwane sing ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah aku takon lah parep nawani ngono. Apa kowe anggen weruh tati ngelak nopo piye? Mbah, ayo ditadahi bareng-bareng. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Karepku kira yo tasah mikir pacaran sih. Wong kaya ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya iki mikire sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Lunggu sik nduk sindene. Iya. Lagi di klasike. Oh lah iya, karo tak ngen-ngen kata-kata. Lah iya ora apa-apa. Ngrakit kata-kata supaya ora susar-susur. Lah iya ora apa-apa, dibukane Asmarandana. Iya. Engko diteruske Mbah Darti saya mengalor. Oh iya, Anjasmara hari mami mami
Parji. Lah ngopo ora Pak Senen? Ora. Nganggo seragam. Ora kumanan seragam. Oh iya. Bengi iki mangan gaji buta. Ora ngono wis. Sengaja iki nganggo seragam kemeng katokan cekak blas ora ana kesopanane blas. Ya nggih Pak Kapolsek to ya kemawon Pak Lurah. Iki anak tirikan. Nyuwun pangapunten. Nggih, sugeng rawuh Pak Kapolsek Semanu. Pak Kasewon rawuh. Ya alhamdulillah. Wis pokoke sedaya rawuh matur sembah nuwun sedaya para rawuh matur sembah nuwun. Ya. Ya, Pak Parti. Yo. No. Wes pacane. Iya suarane ya apik. Pantulos pangestu Sarasule mandang suarane. Iki suarane apik nduk. Iya. Adek nek Pak Parti to apik-apik. Ah nek Pak Senen ora sah diapik-apik. Ora nambahe kok. Kok ndak gedhe. Ora nambahe kok ngalem. Wis engko gampang. Ya, engko. Aja gawe wirang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yeah, alhamdulillah, Nduk. Yeah. Nuwun-nuwun kalon-won wonten ing kalurahan Pelayan, kapanewon Pelayan. Oh iya. Gunung Kidul, Dik iya. Iya, matur sembah nuwun. Wah, Jan. Lokasine luar biasa. Iya. Browero luar biasa. Lah iya. Panggung ya jumbare ora sebene, Nduk. Iya. Ini nganti turah-turah. Iya, nganti longgar. Iya, nganti longgar. Iya. Aku bisa ngelebok ke bolo gajul ku. Iya. Bolo surah ini lho. Iya. Ini ini ya perlu nggo penyemangat. Iya. Belajar. Matur sembah nyuwun. Oh iya, no Pak Carik barang. Iya. Pak Carik dada payu, matur sembah nyuwun. Iya. Lakon dadi dolop. Ya iya. Lah iya, heeh matur sembah nuwun. Wes matur sembah nuwun kagem para panitia lan Pak Lurah lan Bapak Kapolsek, Bapak Panewu, Bapak Bupati lan sedaya kemawon mboten saged kula sebut
setunggal-setunggal ya mergi kata sangat mesti kemauan ingkang nyengku yang adicara bersih dusun menikah ya lan sedaya para warga kelurahan Pelayan kapanipun Pelayan ya matur suwun. Iki lokasi neng kelurahan Pelayan iki lapangan sepak bola Pelayan. Nah ya alhamdulillah penontonnya luar biasa nduk nganti ora kena diitung. Lah ya lah yo ngitung penonton di poedan ya nek kira-kira nek 20 wae ana. Lah iya. Lah iya, heeh. Nang YouTube alhamdulillah 7000. Yo, iki acarane ya kuwi merti dusun lawa bersih dusun utawa rasulan 7 dusun. Yo. Iya, merti desa ngono wae, Nduk. Lah iya, ning 7 dusun. 7 dusun ya kuwi ana Pelayan 1, ana Pelayan 2, yo. Terus ana ngendi? Ana Mbogor 1. Ana Mbogor loro ya, terus ana Banaran ya. Terus ana Mojosari, wo kene iki ya ana Mojosari ya. Tak kira ming gone Cai Pangku kuwi ya. Karo gone Wang Pikulun Karsi tak kira. Cebule kene ya ana ya, terus ora ngendi meneh. Terus siji iki dari dhewe ana Jatisari. Oh ya, matur sembah nuwun. Heeh, ya. Matur sembah nuwun. Iki acara Sul ki ya. Ndongake para leluhur muga-muga para Sri Semara Bumi sing mapan ora ing papan kene tansah semulur anggone eling ayomi para warga ing tlatah kene ya sumrambah ning kelurahan Pedhukan RT lan sak pituruhe kabeh ya lan sak Gunung Kidul ya muga-muga kanthi anane rasul iki nambahi sangsaya luweh apik taun saka taun sing wingi lan kanggo taun sing sak teruse muga-muga tansah guyub rukun ayam-ayam tata titi tentrem Nduk ya amin muga-muga ya anggone padha megawe kalis ing sambikala ya adoh saka rubeda. Lah ya matur sembah nuwun mah matur sembah nuwun sanget eneke ndongake apik ya muga-muga para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut tuwuh sewu tuwuh ngrembaka ya panine melimpah kabeh panene apik kabeh. Lah iya ora ana sing dipangan ngomong wah nggonku kae Nduk piye dipangani sing nandur kabeh. Lah iya lah iya padha wae ya mergo wis manik wayah panen tur dasare hasilnya apik. Iya alhamdulillah matur nuwun. Muga-muga ya para pegawe ndang munggah lah iya sasar susur wae karo wong ki nek munggah pangkate kane melu sing munggah kuwi dadi hane melu pangkah ngono. Lah iya muga-muga ya enggal munggah pangkate munggah derajate tur munggah bayarane ya nek nimbali awake dhewe iki kecil kan. Lah iya bagi para-para sing apa ya istilahnya para pengageng-pengageng kuwi ya ora ana sak kuku irenge. Lah iya ora usah disebut wadi padha ora. Iya waton 20 juta iki sapimu ya. Lah iya Mas Widodo kuwi juragan sapi jenenge payu kok. Lah iya Pak Jati ya jane sok nembung arep digoreng jare. Ojo banget nek karo pakmu gedhe iki ora kok Nduk jenenge luar biasa wae sing panggung ini liar ya. Ya ora apa-apa ya muga-muga ya sing padha dedagangan ana ing wilayah kene mbeng iki urung ana jam 11 wis entek. Lah jam 11 iki wis ket mau. Apa ya? Heeh. Lah iya ngono. Matur nuwun. Lah iya iki wis setengah 12. Ya ora apa-apa Nduk ngeling-eling lakon lawas. Ya matur sembah nuwun ya. Pokoke kabeh biner kantin ning Gusti ya no. Amin. Pokoke kabeh sing dikalap ini merti dusun utawa rasulan iki merti desa ki sing dikalap berkahe saka Gusti Allah sing karya jagat. Ya amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Kabeh ki srana nyuwune ya ngarsane Gusti Allah Nduk. Lah iya. Mengiki nganti sinden cacah jiro lupat 5, cacahe 5 ya. Cacah 15. Loh lah iya. Iki aku wiruhe mung 5 kok. Lah iya. Lah iya ora apa-apa. Sing saka pojok kidul ya kono kae ya. Kulan apa kidul? Bingung ke wong. Wis bener kidul kok. Ya. Heeh, saka pojok kidul ana sapa? Saka pojok kidul ana
Bu Trinil Sudarti. Oh iya, seko anu nduk. Iya. Ngendi Jakarta? Oh iya. Mengalor ana Bu Liliawati. Ayo. Iya. Sapa nek ngene iki? Lah iya, sembuh. Iya. Terus ana Bu Tarni. Ayo. Iya. Wes kabeh-kabeh karepti. Ya, ora apa-apa. Lah iya. Aku diubake. Lah iya, heeh. Lene mati aku kaya serik kae. Serang. Seranggu seragam. Gaji buta. Pahit kaya ngono kuwi. Lah iya, apa. Ya. Terus ana Bu Tia, ya. Terus ana Mbak Anggi, terus entek. Ya. Lah mau rak ya omong to ana Bu Tarni saka nglebak terus woho ngono engke. Ya, durang ngrungokke doan senan. Lah iya. Ya. Lah iya. Wis engko wae bagiane nek gara-gara ya. Wilujeng mirsani matur nuwun. Ya, yo gentek. Ya. Men gak seneng goblang gak men turu. Ya. Lah iya, heeh. Rene iki ya nggayengke terus karo dodol nek wis entek nduk. Ya. Lah iya, anggere dikukuti kok dianggep entek. Ya wis, ya iya ora apa-apa. Iki ya ana bintang tamune. Ya, sapa? Mbak Tatin karo Mbah Waluyo. Ning aja diunggahke sik. Ya. Terus ana ana request iki nduk ana wala. Oh iya, ana sawere ana ya. 1000 nduk alhamdulillah ya. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Nyuwun tembang sambal kamangi saking kula Bapak Sudiro Pasuruan Jawa Timur. Matur sembah nuwun, sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Ya iki diunggahke tentang tamu nih. Ya, heeh. Selak wengi. Ya wis tengah 12. Ento ndak? Anu ora asing ora prayoga ya. Diserepeke wae ora sah diserampat. Ya. Keparo malah telutur. Ojo telutur. Iya ya ora apa-apa. Mbok menawa gek do padu bintang tamune terus diteluturi ndek. Iya. Lah ya ora apa-apa. Nggo srepek sama Mas. Tutuk tutuk. Oe oe Sosro maruta kawana bana marekana kemah sisan ya manusa kok ngene meneng wae kok disuluki buta lah ngakawon tenan kok. Kene nduk ngadeke, Mbak. Nggih, nggih langsung jumeneng mawon. Ya. Butane lanang wedok iki. Eh mboten. Nek nika anu Buti. Lagon, lagon jugak. Wanodya yeah. Yutama ngambararung. Wah. Ngambararung ing kusuma. Benten ale jenengan. wis iso bedake. Lang. Bedake apa? Ah ya sembuh kuwi wong suluke wis beda kelase nek aku buta kowe putu. Lah yo memang persis kok ya. Weh, oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing arani ngono bagus ya sapa? Ngene iki ta. Ngene iki ta. Karo wong tuwa kok buta-buta. Mboten kula menika namung geguyonan, namung gegojek. Geguyone ora nggo buta ngono. Ora trima.
Yo Janaka wae Janaka. Wah, Janaka kok ngene iki ya gedhen. Oh kabeh-kabeh ora cocok. Wis ora usah butuh rasa Janaka. Oh nggih, nggih ngapunten namung gegojegan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun Mbak Jange. Nggih, monggo kula nggih kula nuwun wong padha-padha le. Dayah. Ya. Ora usah kula nuwun lah ning lapangan kok kula nuwun. Oh iya. Kula nuwun terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah, Jen. Oke, biar nganti lapangannya raketo lho Mbah. Oh iya. Lah nggih. Upamane ora ana wayang iku lungguh ngene iki dora gelem lho. Lah nggih. Lah arek apa arek ngopo? Ya arek ngopo? Ana wayangan kok lungguh tiru-tiru lho lah sakara gelem lah ngopo? Wah, nek pelayan pancen luar biasa. Anjir, nggih. Wah, tertib iki. Bidoro cilik aku biyen kok. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bungko, tuku kerupuk. Wah, gon sorpling kono-kono celiwik karo ayat nek biyen. Masak ya ngono lho, Mbak. Oh, iki ra usah mukir tenan nek sing sak umur ku iki. Ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtip Mas jaman biyen, Pak. Nah. Iki biyen iki tenan sangu 5000 ngono maksudku meni satu apa-apa tak go celiwik malah entek. Biyen senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek duitku ki aku ra ning suluk dalang niku urung pati ngerti ngantuk turun ning sor gedang. Lah kok sing ngendrang ki mutu ki nguyuh ya. Aku to. Ayo senengane yo. Silaka ini yo sira apa panjenengan sik kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Mal. Nggih, niki piyai saking ngandap saking Sentul. Oh, Sentul. Nggih, karo Gunung Kidul. Oh, lah benten-bentene. Bedane apa? Bahasane yo beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin liwat lapangane, anu iki anggone ngrunjal e. Nah. Anu e, lego e. Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mrung gek kaya ngene gek. Lah ya wis kasunyatan. Lah iya. Lah nggih. Lah kuat. Lah kan desa mawa cara. Lah iya. Panjenengan ya aku ya panjenengan wong Gunung Kidul ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling enak? Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Sebab e? Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? Napa? Gegremet ki putra. Wah lah nggih. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki anggar dilairke ning Gunung Kidul, bredeke ra loki. Lah ngapa ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang yo mijiran kok. Lah piye? Duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang walang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku yo mindik-mindik ngono. Ngono ki yo minger wit titik-titik. Kowe jenenge malang cerdas. Iya. Terus kancaku yo ngapusi aku kok. Terus. Nek arep nitani lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh yo. Tak injen malah nyelentik irungku. Nyonyor kok. Isik kena dihapusi walang aku yo nang. Nggih, wilujeng dalu Mbak Tatin. Injen sugeng dalu Mas Yusuf. Kepanggih malih menika. Kepanggih malih. Saiki nganggo ireng-ireng. Nggih, aku biru mah padha karo wiyaga iki sehat. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane nek sing kurang siji ragame niku. Lha ndi? Lha niku apa idolane jenengan niku? Oh, niku lho mboten numpak jati. Kayu jati. Mangan gaji butane kok. Sing suarane mbok kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah. Lah ketoke mawas digawake rene apa ora dinggo? Ora sejeng, kirang. Leru teke anake. Wah. Nggih, wonten nawala mboten. Oh nggih, wonten napa? Niki jenengan wae wong aku mbiyen iki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Wah. Nggih, niki sak isine. Nggih, pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wansi dalu. Sambang dalu iya. Kagem Bapak Lurah mriki ya Pak Wandi Sumber Mulya ya kagem Pak Wandi Sumber Mulya penggemar wayang kulit saking kula Pak Supriyanto ya RSUD Wonosari iya oh ya otak oh lah sing 100 disumpung Mbah Walu ya lha mbok tiker lah mau piro isine piro mas? Kok kaya reti abang-abang kok wau. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditiliki sik lho Mbak Walu ya.
Oh, sing abeng ning kene. Nah, kowe aja cocok tumbakan. Tumbak cucuan. Aku ora le mbukak mawon. Lah niki menawalane iki sawerane tak. Oh, nggih, enten semonten lembar. Nah, iki diwaca sing tenan kuwi. Diwaca sing tenanan iki. Piye iki ora jujur iki pira jane iki nggih? Niki pun diitung to. Nggih, tak etunge. Di loro telu papat lima. Kowe kok wedi banget to karo Tati niku. Kabeh iki butuh transparan. Nek bintang tamune niku kuwi seneng. Oh iya iya. Oh arep dikempit. Kepengen dadi tape deke. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Kok dadi tape? Ketanggoku ki ngempit kowe dadi tape. Lah nek aku ngempit Yusuf? Ya gethuk lah wis pokoke. Nek alah diwaca wae. Ya. Dari Kapolsek Playen AKP Hajar Wahyudi, ya matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung pesan. Mari berdoa bersama-sama semoga COVID-19 cepat hilang. Amin. Ya. Ya masih pun hilang kok COVID tok. Ya iya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, nggih, ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 to? Oh, dalange korupsi. Lima seket ki patang lembar. Hah? Terus satu sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek ki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku wedi Vespa lho. Kuwatir tak catut diceklik lho. Dah. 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 Ya. Kabeh ki do curiga karo aku. Aku ya curiga lho, kenapa batinku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Amplop oleh amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngerti nih, kan aku kan gresok dilir. Apa? Ya sing 2000-an. Dayoh kan aku keliane meng 2000-an, walu likuran kuwi lho ember ya 2000. Mendring ta. Bantal 2000-ne ya ping 18. Saking pencaripun Bapak Sudarmo Jatisari meble ya. Mengger Karangasem Palian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Katur sedaya pelanggan meble Joglun Jatisari teng pundi papan. Kidalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur suwun. Sawane 200. Ya, sedhik klumpuke. Jenengan kersa napa? Wis klumpuk nasik wae. Kula nawani tenan. Heh. Jenengan kersa napa staple sih? Nek le arep ya arep. Ih, dananya jaluk diantil loh ini. Nyok! Tak antil loh. Enggak antil. Masuk karo wong tua, jenengan arep po, streplesnya ini mbak. Iya. Jenengan arep po, streplesnya ini. Arep gue, aku sak nenek. Loh, gue. Oh ya, kok streples mbak gue apa? Gue lawo. Oh, gue dik dipinangkani, apa Caping Gunung. Ini mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf saking Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Nggih nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah ngene njaluk ngene. Heh? Njaluk. Ngene ora ana ATM buka e. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya awak padha kira. Pikir tangku tuku gapet tok. Wah, jan saiki anu e. Apa? Mijuran banget apa-apa wis. Delange ta? Heeh. Butuh, Mbah, butuh, Mbah. Ora, ya wis pokoke yo padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Apa ya. Wong urip, wong mati wae isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon ngalih, kok ora masalah. Ya. Yo, di anu Caping Gunung bawani. Sopo iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tati. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Weh piye? Ya mesti mawon kowe kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah nggih. Ning sing Caping Gunung kan nang kono. Mboten ngersani Caping Gunung kok. Lah kuwi mau? Woi, iya deh. Wah, cah cilik kok lali. Kakean brutu kok. Wis saged sik. Ya Allah. Apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah, niki, ha. 50 iki gawe dhewe ya ora payu lho.
Langke kok. Lah mbok tulisane apik ya ora payu. Lah ya ora. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok kok 50. Ya kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok kok 50. Berarti ya mung 50 kuwi. 50 kok. Iya. Ya apa-apa. Iki apa sih? Tapi guna. Oh iya. Wer ngombe. Mula ora entuk. Ya aku gurtakan lho. Warep nawani ngono. Percaya ora? Kono enek sing luweh. Eh tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuane sing ngene wae ora tau njaluk kok cah cilik njaluk. Lah kur takon lah warep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh tatin ngelak nopo piye? Tunggal dene loh. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon loh. Mbok apa kowe nggowo aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadahi bareng-bareng. Eh. Sembrono. Ya aja. Telek, telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Gak kurasat lu ya. Ana kono pengen mik nang ngene pengen mik. Wis gak ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya omongke kanca-kanca. Yo, ayo ngrasa ngujo kaya ngono kuwi kok ndak mangan. Ora ngelak apa, Mbah? Ngelak ora. Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah, ora tegel lah. Mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis, ya, ya, ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arepe sing apa? Eh, nek ora arep legi ya wis gak ayo wis gak ayo iya arep joget aku telung tahun orang joget jare ya saben bengi mangan dene kok ya ndek daging ngopo to mbah kok ora kuru no saben bengi lek-lekan ayo jan wong kurang turu ki ya marai gering kok mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging iya Yonya. Bocah kene nek gegedian katut munggah lek kok sing dodol. Apa tandi? Wes tong kok wis tau bawa kono kokean numpak dam motor kuwi iso mabur. Oh, balan udara wi ta? Heeh. Kayak melu gantel kono ae, Mbah. Wah, ayo. Yo. Rasa ngurusi kae ta urusane. Ke arah. Nyawang. Jenglenge. Mbah kok ya ora pas. Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Eh jenglengane lho, kok dipaske karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lha ya pas ngene kok kleng kudune ora ra ngene kleng. Kleng iki pas piye? Ya engko lak tapasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah. Kuwi sindan sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyindan ya kudune mas-mas ku dhewe kok pas-pas no dhewe. Sinden ngendi kuwi? Sinden kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondes. Eh neng bengi iki jenengan pun neko neko lho. Lah, jenengan go Satpol PP to. Endi? Hah? Ha. Apa-apa. Tukang usung-usung iku. Komeng padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajang. Ngapa yang guyu? Lucu nek, ha lucu. Lucu sapa sing lucu? Ora surang kok wae. Cah cilik ya, cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, oh, sakonono malah entreng. Lah iya. Lah ngopo nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Si jarok kenek malate to. Ya. Mengkarung.
panas. Ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya to, Mbah? Lha kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, iya. Jenenge Bronjong kok. Oh iya ning kursi tok. Lah, dadi ora tau dibonceng sepeda motor, lah kursi tok bombeng ngono. Ya muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Mbak gawe sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijauhi kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Betul. Gua watake tatin kena kowe mah-mah ngono dicacahke kala jana lho. Oh lah nggih niku peternak hebat. Yo. Semua eh cara sinden sepuh ini susuran dari Mbah Waloyo orang-orang yang harus dilepeh kalau susurnya nah ngapa Mbah? Ya, gue gak ngomong ke aku bisa ngomong ke sinden zaman biar gue rali penanti begini orang-orang aku? Gue susuran yang berjete kayaknya ini panas ini kayak susur orang dicopot lagi ganjilan susur patas panas sehingga barbawa kayak kembang-kembang kayak itu ini serasa sih ini kayaknya panas udan nih eh piye panas udan pengen tau dani mah orang yang mendung apa-apa isi cilik ini dikapak-kapaknya luwes kok bisa lho cah cilik lho putuku cah cilik umur patang tahun kamu gak ngejoran gue kelambir aku katrok ini malah buat ini wah putuku seneng gak coba aku ranggu apa-apa kamu gak ngejoran langsung gue nempak kemuk gak Ana Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya kuwi ya cilik ya ora gedhe ya urung. Oh ya kuwi cara deline agi cemathak. Cemathak. Gembok dok urung. Kareng ora kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe dilat aku? Apa wiki omong karo sapa? Pak Jaji mau tak manis apa dilat aku. Ning yo ora. Padak ke. Capi. Jelas ini Mbak menangani Pak Lurah, Pak Kapolsek ini Pak Kapolsek Semanu Barang Rawuh ini Pak Kapolsek Pelayan Sedoyo Matur Banun, Pak Dan Ramil Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, Pak Lurah pokoknya komplit para punggawa kasih ini nyawer ya engko oh engko nek wis bubar nyawer oh ini diparingi pira-pira kok ora trima lho lah ya biasanya nyawer nek
nek ra nyawer ya dadi piye ngono lho. Mojo sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nek ngono iki jeneng. Aku kuwi aku ya sok. Kalau ngono kelampekan kalau. Ora, gatel lah ukure. Jebok korek. Wis meneng. Iya. Duh Gusti kawula nyuwun. Mugi tansah pinaringan selamat. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua mengklo mat kelamat. Anyar. Angel golek kene ya angel. Angel. Ngene iso ditirokke bocah-bocah kanggo golek duit ya yo nang. Ya. Ya. Ngene iki padahal lek ku ngarang iki karo madang yo nganti keseretan ku piye carane meniko wae. Monggo di YouTube kudu ganti amben bengi lah pegas kuwi. Ya ora usah nganggo. Ora usah nganggo yo. Ora usah gondes wae. Orang donggan, orang gundas ki malah murah jane ya, Mas. Apa? Eh? Apa wi? Orang gundas murah. Ono lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ono. Apa? Contone. Uwi. Uwi. Uwi ki waduh kebacok ndase. Ora ana sing waduh kebacok gulune uwi ngono ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagungnya apa yang udah jagung? Ini ada rambutnya ya? Lah iya. Anak kowe mbah? Komplit kowe enak rambutnya enak sirahnya ya. Panganan yang paling penak yang dipangan karo ngeledak nak ngadek angel ya enak. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Lah enak jagung bakar dipangan ngeledak ini nak ngadek ya babak punya irung muka. Mula sok dinggo pacitan. Pacitan ki iso marekke wong edan. Iya, yakin ora jelas snake ora jelas. Snake jelas. Kok pacitan kok marekke wong edan iki? Gitu, kula tau kepethuk wong edan. Tak takoni iki apa? Oh, roti mari kowe. Terus oh iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper. Tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Apa tin? Oh, iki apa? Oh, anu. Anu Pak Kasihun. Mbak Tatin. Napa iki? Hei, Mbak Tatin takoni. Tak takoni Pak Kasihun, Pak Kapolsek Semarang. Dijawab ditekoni dijawab. Oh, siapa iki? Aku rung pati ngerti. Halah. Hei, napa Pak Lurah Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis aku wis aku mari ya. Oh, mari ya. Edan aku dadi. Telek, telek. Wis ngono. Ngono kuwi mau ra mengku yo ndane. Apa sing arep tak tok iki lungguh mikir sawan ra ketemu. Sama temu ae to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki. Tahun baru ganti baru. Kula nuwun iki papan nonton lapangan. Monggo iki acara lela wayang sing sepisan mesti kena hiburan sing ping pindho klebu uri-uri kabudayan iki ana desa playet iya ini ayam uga saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah ora ana wong muring niku boten wonten nek lurae namine Pak Rahmo piyayine gagah kaya Raden Gatotkaca sopan santun karo sapa-sapa
wingi jagone meh siji ora ana loro sing milih kabeh yo meh jorone kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman sapangku menika wonten apa polis le nyambut gawe ora kenal lawan utawa bakti karo masyarakat tugase mesti ngayom ngoya-ngoya penjahat karo wong sendok korupsi. Pak, Pak Lurah ku ya luar biasa. Pun ping pindho niki. Ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping telu. Oh lah, nggih gek ping telu. Cara penyakite nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping telu. Oh lah, nggih. Buat meneh sing dadi tentara. Lah ngapa? Jare badan harus sehat kuat manggul senjata. Wampuh. Are lah bisa ana dengan keluarga. Walah, demi membela ini nusa dan bangsa. Luar biasa. Abad meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngopo? Arep cilik iki triyang piyayine dikongkon gampang. Masa angel kok aku dikongkon. Mongko nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang. Oh lah iya. Kancane nang kon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang. Oke, amin. Ya. Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik disengkuyung pokoke ora usah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis cok nuturi arep awakku dhewe ora genah ge cok nuturi. Sing penting ora usah kepiye-kepiye sik, sing penting sederhana, pakem dan lain sebagainya. Kemaki engko keri, galak engko keri. Nang pun kula dicap, pun kula pun dicap mecici lah. Sing ngecap sapa? Wong iki ora nggawa cap kok sing nggawa stempel. Sing nggawa stempel. Kadise diomong. Kowe ora trimo tak nek iki ora trimo. Trimo wae makane meneh. Wis meneng. Meneng wae. Kuwi yo. Tak urus tepene iki. Ora urus karo nang pengadilan ngono. Kayak gini meng kaya ngono kartu urus nganti kaya KTP. Pasti lho, meng duneke mencicil lah, kowe mencicil ra. Ora. Kono ya iya no ka. Ya ora apa-apa lah, aku ndek moto ae. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama. Oh, lah padu. Wis pokoke gandeng drome duwe moto wong loro pecicil-pecicilan. Oh malah do kaya iki ngono jenenge rasul mulane akeh warga sing kumpul. Lah iya ayo ndedonga supaya kabur amin kecamatan Tokapane won playen desa playen muga tansah pinunjul amin Allahumma amin. Monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa padha dilereni saiki sing nom-nom kabeh cara carane bung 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 jos sing tua malah mengkari lurahe ning lurahe ora tua ning dewasa. Sebab apa? Lho tua karo dewasa iki beda. Oh lah beda. Bedane. Lho, mosok nek kamu kae pekno kambil dewasa, ngono ya ngono. Pekno kambil sing tua kae, kae sing mentolong etan ki wis dewasa. Ora sing nek tua ora entuk berarti. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tua ora entuk. Nah, nek tuwa iki dienggo wedang barang oleh wedange wis tuwa le. Ora wedange wis dewasa, monggo. Oh, Mbak Yo Nadian. Nadian, Nadian wadon. Nadian wadon. Sarato. Suara sule. Sampai jumpa di video selanjutnya.
manusia sendok sak rombongan gih rawo. Lah kuwi angger srengenge entek patang losen kok. Lho angge kok niku. Ora apa-apa iki tresna budaya. Nggih luar biasa menika semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentrot kono kuwi. Heeh. Oh, Pak Sentrot iki lho. Heeh, Sentrot kono kuwi. Wah, piyayune gapyak semana. Nggih. Asul mburi jajos ambune goreng brambang. Wes, aku mboten genah toni bakmi. Jebulan iki apa? Gur-gureng brambang tok dinggo sesuk ora suguh. Kae selak kesel kae lho. Men, ngono gek dibanyu. Men apa? Eh, ngono gek dibanyu keras gowo nang mari obrol. Ayo. Ya. Sokar. Sokar desa. Sampun pun sendikan nih, wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Bubuk Asmara. Bubuk Asmara. Men dikancani karo Mega. Oh, Mega medunduk kae. Iya. Iki pacare dalange apa? Jenengan iki kok sembrono lho, Mbak. Lah, aja genaki, engko genaki sing duwe. Jangan sing duwe sapa ta? Lah, tak tekan kowe ndek pacar urung? Mboten. Urung. Ora ditekoni pasar kok mendelik. Engko ilang lho, ora gelem aku. Astagfirullah, urung ya. Wis di pasar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngapa nek story kowe gur sok nyolong iso Instagram? Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Lah wis karepku. Nah, kandhane kok ngeyel. Aja padu karo kae. Lah ngapa ta? Karo aku wae dadi kalah menang iki genah. Lah nek karo kowe kae genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra meneng kowe betah apa meneh kok padu. Ayo karepku kira yo lah sah.
mikir pacaran sih. Wong kaya ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya mikirnya sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene wae piye? Neng dindi iki gundul iki ya atos. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek muni gundul ya atos? Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo Nduk. Ayo. Nyanyi. Wah, rasane. Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Kok jenengan iki kok ya ya. Eh. Apa ta? Marahi emosi ya. Cah cilik ira entuk emosi. Entuk wae kok. Marake engko gelis gede lho weh. Lah ya karepku ngono. Tenan to. Kandhani kok aja. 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 Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus, Mbak. Yakin. Yo. Nyingkar nyingku kayak kenal kelambine iki ya. Ini simpen. Heeh, aku dhisik saka nggonamu. Ya ngono wae kok ora. Maune tak kekke kowe kok mbok gakke iki. Aku jujur bingung iki kebayak arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak nehi saka nggonaku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono iki ayo ah. Ngapa nek omong sih jelas. Ayo kok sok mayang ayo nganggo kaya ngono nggo bayang. Mau padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu kira ora masuk. Iki Senin masuk. Aja. Wiwitane apa-apa ada yang lucu? Kurano kok guyu? Aku ngentut kayak jenenge dalang jujur ora jeneng aku kurang ngentut kok mbok yakin. Oh ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi ngentut kok diomongke. Ora ngentut ya lah ngapa? Omongan mburi ku kurang mburi mbok omong apa ngono kok guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburi ku wong ora mambu kok. Lingsem yen ke mutan. Tuh. Kok gek katutan minggo. Dilai Yazal teles rawi. Wah. Lah? Wah, ora apa-apa. Ora kowe iki gur gawe-gawe. Lah apa? Kowe iki piyayi resikan ngono. Mas Yusuf iki? Heeh. Resikan. Alah, kandringe kira wis ra nang apa-apa ta kowe iki. Tak yo resikan cok das adus kuwi. Weh, iya aku nek gelem ya adus. Mongko? Yo. Tak gelem adus. Mongko agek gue bawa, heeh. Oh, tak sikep ngono ae. Kempet kok orang ini milih dikempet heeh kok dadi tape pilihan itu bebas. Oh ora apa-apa ya kok nek dadi tape aku sing dodol. Engko engko jenengan banyune ya lah ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai loro untu. Weh nyatane tanggaku njur nyonyor kok. Ya ya ayo Nduk. Lelampahan kakawuri Neki suarane landung aku gumun. Lah ngapa nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandonmu angin ana lha iki. Hei maksud lo aku ra nggawa kompresor lho. Susu angin. Apa iki?
Arep melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek melu-melu. Gue melu timbangane bisa glondrang, melu. Mulane iku. Aku ki biyen ya semene iki lho padake. Oh lha ya tenan biyen ya semene iki nang kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo nduk. Ya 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 ya. Wis rasa. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Pak tumpak neng. Eh, are numpak e sapa? Jaipong ora are numpak e. Numpak mbak iki ya? Omong. Kok senengane ngono lho, Mbak, Tatin iki. Kuwi mau muni piye, Pak tumpak? Tak tumpak. Lah iya tak tumpak. Lah iya suara jaipong. Tak tumpak. Heeh. Ya, Kok tak tumpak? Lah. Iki nek diterus-teruske dadi ra karo-karuan. Ayo. Sesuk aku nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak jak padu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Selak padu. Mah. Tak tombok, ndak tombok. Ya seming kemo.
nggon beker bareng lho. Ora entuk. Padake munyuk aku. Hoi. Samboyo mau lho. Ha kok beker? Samboyo iki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celeng iki biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Kenapa? Nyemoni aku ae padake. Mbak terus sambak kelas 8 di Mbak Mbak. Lah yo ngajeni yo. Yo ngajeni yo Mbak. Ora apa. Nggih. Nggih, berarti aku di Dimas ora apa-apa yo nang mono iki wis aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa Mbak? Nek ora ana wektune dipinangkani goro-goro ora apa-apa. Nganggo sing ngomboro ing alarang, alarang ngono ya. Sisan mawon. Oh. Ngelanggam ngimil ngomboroin ngarang-ngarang kok tak berkibar wih lagu nopo nih kuri ko anu kayak gila sih siprat siprit seripat seripat seripit oh iya wah ini galak apa lo ini wah ya kok tak congok eh donan iya kita masih ngomong belantai ah oh iya di wih mukanya kayak muridnya wong faihung karena wong iki beda-beda ya karo sing gender kowe. Oh iya. Oh lah nek ku yo sing gender kowe. Kowe kowe eh wedhus rega 13 iki dinyang 800. Anek kowe blantek uang barang. Ga mulai nah. Ora ngerti nek tuku wedhus iki sak srintile. Aku nek adol wedhus dibayar termos. Ya ora apa-apa aja kaya tanggaku barang wis sugih iki malik. Srengat biyen dhek isik melarat gurat-gurat ngene. Yeah. Lunga. Tenan saiki bareng wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Oh. Awas. Anu kipas angin pateni TV pateni mobilnya kok dipanasi ya. Biyen dhek isik melarat. Yo aku arep lunga aku mepe gogek lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Weduse dibiring-birke. Monggo mengling gaduh kowe gudiken kae. Gek engko adimu kon glepung ya ngono. Yen dek isik melarat ngono kuwi sak kuwi. Oh, wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Meleh mboten, Mbak Sindian mboten. Oleh Mbak Anggi. Ya, oh, Mbak Anggi beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi beda. Ayo nek tak gaweke dalan. Tahu wah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Weh lah nek munggah iki yo iso dhewe. Heeh. Maksudnya piye nek mudun? Weh mobil barang iki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Weh lah sopir kula ngayal tak mungi munggah patok ngono ke to. Nganggo piro iki? Siji nganggo papat aku main kuat. Nganggo siji ono kok ngene. Mana ono ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah kepleret. Terangane rasa siji ya karo papat. Wah. Oh lah iya. Ya. Yes, geng dalu Mbak Anggi. Dalu Mbak Tati. Nek nek iki ora akeh omong. Akeh wae nek dituthuk. Ora maksude ora akeh omong sih jaru sing mau ngene. Ketake sajake kenal sing Mbak siapa mas ini? Mega mau bangannya Anggi. Lah ya. Eh bener nah. PDKT ya. Wis ora usah ditanjut-tanjut iki. Iki meneng wae ning ngerti-ngerti gur lap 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 lap. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sak meneh iki lho, Mbah. Lah lah iya iya wis gek ora bawa. Lah ngopo ta? Nah, aku mbiyen ya tau cilik padha. Heeh, saiki gedhe. Saiki gedhe. Wah, sebenarnya. Apa omong apa iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaturke menapa? Mana mana dalange kae? Dikenadai oleh Mbah Waluyo. Nadai napa? Mbah. Nah, wiwit iso omong wisan.
seripat seripat anu ke lu ngambung ngimpi. Oh ngimpi. Ayo ngamboro rasa dipalarke dinikmati suarane. Lah. Oh iki saking mareme ya ya. Lah ya. Sangelangut. Bebasan tanpa bangno bawa ya isik lambine biasa. Nek anggere rada pinter sithikno karo bawa iki lambine diencas-encasake iso. Le bawa ning kene iki lambine iso tekan perapatan langsung. Lah bener. Lambe sumur. Nora aku jane ngantuk iki, Mbah. Eh? Aku jane ngantuk iki. Tapi arep bubuk iki. Kesel mawon sekolah olahraga kate esuk. Kesel nang. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk. Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang ya kan bareng sekolah. Ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya ya ya. Gue nek dikandani kae yo, nggih Bu, ngono no. Nggih Mbah. Mbah kundulmu. Wah. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngapa nek nengen? Neng duit ki lho amplop ku lho tegas. Kuwi lek ra ngantuk jaga amplop ki lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga bab lan aku anggere redere niku mesti nglirik aku tak ngadepi Mbah. Kowe malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk bar kene kon sekolah sik rasah yang-yangan. Ora ngerti po aku sekolah ro yang-yangan. Ora yo-yo meng guyon. Iya. Pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki. Lah urung wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya ora wayahe. Mateni dalang cilik iki pira ta hukume? Wah, aja dipateni dilangin tupe wis gak godolane. Ayo gara. Wis setengah siji, jam siji. Ya wis. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri. Jaga. Jenengane cak ngenggok-enggokke basa Jawa iki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira ngono gawe ampen sebule. Wong milik ki hang gendong lali ning nek kancaku yo hang lawong lali kuwi hang milik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Nek basa Jawa iki disusun sing apik. Nggih, wong nggih. Ayo nduk. Lah tak kira munggah, tak kira munggah ampen sebule munggah dhuwur ampen. Munggah gunung. Ini mesti bayangannya beda, kata? Beda mau ngerapot dong kok. Munggah gunung ini munggah nanti jen, gunung nanti. Semeru, Semeru dua ramben ini gambarnya Semeru lo. Terus diunggahin lo. Walo yo. Gini, dateng pecotot kaya lagi. Aku terima medun lo, wong wis dibayar. Wajah. Lah ngapa to, Mbah? Wong ndake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung kok ora teng pecotot. Lah. Watune, watune. Yo yo yo. Katungkul ngumbar
gagasan. Satemah digawa ngidul. Ngimpi, wih rakyat di. Lah yang ngimpi ini yang ngidul kono. Wah, aku gak tau dapet kino wo ngimpi Pak Delang non aku duduk ya udah duduk aja biar bokongmu kanggo ya tak duduki lho weh eh? Tak duduki lho emoh ngora kanggo. Eh semono kan nek ora nggo ndodok arep ngopo? Aku jane emoh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya emoh lah jenengan kok sing anu wae. Wis gak ras sripa-sripe ya. Ah, masuk. Ya. Sripa-sripe. Kodo apa gelar layar tancep donobar oh ya sapa-sapa ya dijen kepenake padha sami dijenake ya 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 yo dilanjutke yang lain ngajak iya iya gua apa siapa yang lain wah siapa ini ngajak iya untuk di daulat ngajak karo dengan Mazda iya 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 mie dicekel piye mik mik apa mik mik nek wong tua ngarani mik iki mik. Oh. Lah kowe tua apa enam? Tua. Berarti mik. Heeh. Arep mik. Aku wis gowo. Aku wis gowo. Aku nganggo mikku dhewe kok. Arep mik ora, Mbah? Ya wis ngono kuwi pokoke kudu. Oke, tengah-tengah. Eh, biasane kowe cak pengen mik lho kok ana Yusuf kok dadi.
aku wis ora ngelakan ora. Mas Yusuf, iku kula duduk ta kan delok streaming-e Ki Yusuf. Ternyata ada 7000 lebih. Itu bareng sama Mas Yusuf kok belum yang channel lainnya elok tenan. Hanya elok tenan kok. Nggih. Dalang kaya ngono kok ya edap-edapi ya. Lha yo kaya ngono lho kurang kepiye kok. Wong sisan dalang celeng kok edap-edapi. Wah muni dhewe lho. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Ora ora mungkin. Naudzubillah min dalik. Dohno sing sadu wae. Ya, mau ngarani ya mau. Ya menangkani pamudutan mau saya ngurut. Jeh, oke dilanjut ke goro-goro ya. Ini wes berarti. Jeh, ini mukdalem pun dalu, pun esok malain. Langge, langge. Matur sembah nuwun, Mbak Tatin kalih Mbak Waloyo. Oke. Sakit pinanggih sanes wekdal. Amin. Matur sembah nuwun. Saya kompak. Anggere seneng ini, anggere ngene iki seneng aku. Lah. Saya kompak lho le nyuwiti ya wis. Angger adalange arek ngeburke Petruk wis ngemut driji. Gek karek nyebul ngono lho nek karek Petruk keplok kuwi arek nyebul. Wis penak era sebene. Ning arep ngono ora dibayar lho iki. Wis ora sah nyentok kuwi sik. Ya ngen rodok suwe sik. Ngen luntur cete paribasane. Wong sing nyungging wayang nganti wayange lawas men luntur cete sik. Wis ora sah nyentok kuwi sik. Ya mergo maoni kuwi mau kok ya. Senare ora. Suruh Surya wangine wis teko. Piye? Eleng wis apa ora sida? Lumawon kaya wong dina. Waalaikumsalam. Ayo wes jane sira. Wah, kahanane bawera ngene iki. Lah iya, nyenengake, nyenengake. Ki mongko mburi kana isih lapangan jember. Oh iya. Ki sengaja to kok tengah-tengah men sing penonton sing oleh papan mburi dhewe men ora ndacak.
ngano ya truk aja iya mesti iya mesti mesti melu ya men Bagong seneng truk ya nyeneng ke atine Bagong ora ya iki Bagong kudu aku lah iya aku ngomong ngene iki ya meng gegojekan ya ora apa-apa aja dipadake kenyataan kenyataannya ya ora kok ya ora apa-apa heeh jan wis ya gone awake dhewe saya kompak lah iya suka nedha kok suka nedha enak lah apa to jeneng iki Ansor Laras wah iya lagi arep ngonekke anu mengke apa jenenge Surup Surya mangke ora ngira ya kayak kesenian apa iki ya wayangan kok kesenian apa aku ya mengguyan truk lah iya kegojekan kena pari kena lah iya kenalke sinden truk oh iya mau sindene Bagong isih enek siji sing kudu dikenalke kenalno dhewe Gong iya lah iya gawane anu gawane bapak gawane bapakne wis ora iya wis ora sah no wis ora sah mangke kok ndak go ribut no lah iya lah jenenge iki kowe gak seneng amu sak ora lah iya to lah iya heeh iya heeh awas sanggre nang anak job nang ngendi ya lambung ae ora roh lah iya heeh iya ana mega mega iya menengah sik pol urung rampung lah gua omong ya biasanya aku omong mega ana kene iki mburi kecil cangkeme iki do santiman men ora usah do nyangkem-nyangkem kowe iki aku ya meng guyon nek nang panggung ngene iki aku ora nganu sapa-sapa ya iki sengaja tak baleni mbuh ping pira wae iki men temon jono lho men engko ora ndadekke apa-apa sak bar-bare ya njogo kabeh-kabeh njogo kabeh-kabeh ya iya wis matur nuwun iki dinganakke men ora anyep ya nganggo Bagong jungkluk kuwi melu anyep ya ya ora apa-apa ngene iki men ndangak ndase ngono lho iya karo turu ngene ya ora apa-apa ya iya ya iya ana pamundutan le ada ya iki ana pamundutan saka panjenengane Mas Sutek Jakarta ya boleh Sutek kenton salam kagem warga dusun Jeruk Legi ingkang nembe tirakatan satu sira ya mugi-mugi sehat sedaya amin kagem grup Mas Da Yusuf kelawan Wiyoga ya semoga makin sukses ya sukses insya Allah sukses ya nyuwun lagu Sesi Deman ya rasa diwaca tulisan berikutnya abon-abon TF besok ya lu kok seso iki posisi Jakarta oh ya ini kurang ATM buka bergerak 24 jam ya iki gara-gara ini kok rata esok oh esok gundulmu atas weh jam loro kurang ya oh iki Pak RW WA oh iya nyuwun sluku-sluku batok sluku-sluku batok oh batok maon ya ya piye apane sing ora digawe tak ngene blantar wae iya oh iki ya request ka panjenengane Pak Yoto Kokap Kulon Progo oh iya apa ngersake apa Sesi Deman oh iya terus ana apa neh tak wacane wi oke oh iya iki saka kru streaming saka Mas Peri ya assalamualaikum waalaikumsalam kula ngadya badhe nyuwun tembang Podang Kuning oh iya wis urung mau urung ya ayam lah ya mau nggon amplop ya ana sing ngresake Podang Kuning ya menika kula aturaken dumateng warga Playen Gunung Kidul mugi tansah benaringan Bagas kewarasan rezeki ingkang berkah lan barokah lan kagem Mas Dalang mugi-mugi tansah benaringan sehat lan tambah susah lan mugi-mugi sak mangke saged tenanggap panjenengan amin nggih kula dongake Pak wong asine ora nganggo ngono ya mbok menawa oh iya Pak Ngadiyo Kang Ngadiyo
Matur nuwun. Oh, anu mongke ngimpi arek wase. Juragane bakmi sapa? Ki Surawan. Iya. Mas Surawan. Ya. Wah iki oke sing do nobar. Oh iya. Mbah Darmiati yang ngersake lagu. Lagu apa kuwi? Seka London Inggris nyuwun fragment ketoprak. Sumenten edan dang salirane dipun jeneng menika Tatin karo Mbah Waloyo. Wah, telat lagi tak waca iki. Ora apa-apa. Ya liya senes, ya liya senes piye. Liya wektu, liya dina nek ana bintang tamune Mbah Waloyo karo Mbak Tatin. Ya dipinangkani wae. Ya wis transfer iki. Wis 200.000. Ya sing kon pinangkani Pak Wariso karo Mbok Wariso. Ya iki gandeng gandeng iki isih rada nuwun sewu iki padha meriang. Oh iya, wis kapan-kapan mawon nggih Mbah Darmi panjenengan menika mbah kula. Engkang sanget kula ajeni dadosipun dipun ganti ya dipending ya. Mengko nggih jenengan nyawer meneh. Ah ujung-ujunge eh ya ngono kuwi. Lah iya. Heeh. Diano ya apa neh monggo namplok ngono ya ana nyidam sari dadi ati ana ana ya rujak jeruk ya sambang dalu ya rujak jeruk biasane keri ya sesi demanse ya sapa iki gandeng sing njaluk kono deke mega ya diteke wae ya engko diteke nganggo kren ya padak ke tiang listrik wah iya wih penguripane wong akeh tiang listrik iki penguripane wong akeh iya lah iya lah iya yo ngaduk mega ya ora kripten kripten ae pusaka ya kaya sing Jupiter wah karang aku ya wong sarwa ora duwe antek gur ngurusi apa wah gadung kulmu melocot ngurusi apa jenenge kowe iki dadine jok lali nganti ora tak ganti. Oh la iya malam dek ga nggih malam ugi Mas Dah gak wis gak kono omongan aku tak maca WA iki ngapa kok ket mau jane nyebut bapakku barang iki ngapa lah neng kono mumpung neng kono wong biasa lah ngapa e lah biasane ora tau ketok bisa kayak orang ngetok iku wi nang apa kene orang apa ngapa aku ki aku ki omong karo garang ha piye rang mega ana nanti-nanti mesti ngejak ribut lah ribut sebabnya masalahnya apa ribut ku jenenge bapak e lho telet lah ya cen ho ta lah iya nek ora ngejak pak pak rib ya ora mangkat ya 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 anu apa jenenge sisi demen ya sembah mbuh mbah mbuh ra ya engko gampang nenek biru-biru nih wiwitan nih lah iya man iki ben saben mayang mesti ngene iki lah iya arep nonton YouTube silakan ya aja ngono ning sing diadepi iki penonton akeh ngene iki lah iya ragam beda dhewe. Ya ben ta. Teko ya keri dhewe. Los. Sengak saiki omongane. Sengak ora diakoni ya. Diakoni apa neh? Ya wis tak akoni wis. Lah koni ngopo? Lah mpo jare kok. Lah ya mpo. Lah ya wis tak akoni men ra sengak. Ya. Awu. Bagong iki ra iso bawa sing iso iki meng aku. Ya ya. Ora Mas Dah. Penggerong liyane aku rapik lho, Gong. Telek. Arek nyombong kelehmu dadi juragan kayu. Seneng amuh ya. Ya.
apa iki cakepane? Sowan. Heeh. Iya, Ro. Wah, iku dadi bintang tamu kok jumeneng wae. Bintang tamu apa? Hah? Bintang tamu apa? Bintang tamu peniti. Sowan menyang kota gede. Gedene kuwi lho, ya santai wae. Sak gelemku. Ya. Sing ora santai aku kok sing repot kono. Kon tak akoni kapok wae. Pong iki liyane aku ya ora apik. Iya iya nah. Ya. Aja ndang. Ngapa? Tukange kaos ki ndi to? Kaos. Nek sik di serem Mbak Anggi kuwi anjur sik dikeki kaos Mbak Anggi. Sik gawe jeneng Mas Dai ora usah dikeki utawa apa-apa. Eh. Gus Agus. Gus. Eh, turano siji sing. Tak baten ket wingi kok ya ora krasa. Eh, ya engko aja langsung beradat mulai. Tak naik bagianmu wes. Cacet ngono lho. Eh, 80 dadekno 75 ya. Kanggo rega iki piye? Hah? Kanggo rega iki piye? Sing bayar iki aku lho tegese iki. Oh, iya tenan. Wis santai wae. Sing nyang aku etungane ning kene. Ya. Ukurane apa ukurane? Triple XL. Sak karepmu. Oh iya, lakone anu lakon ukurane apa lho? Apa S apa apa M kowe? Telek. Telek omongmu. Heh? Telek omongmu. Aku ora omong telek, aku takon ukuran kok malah. Iya, telek. Ganti tenan. Ganti jok 40.000 pol. Santai wae. Sesuk neng Sorasem gampang. Ya. Telek yan gran buri yan apa ukurannya takoni tenanan kok apa yo S ya ya S ya lo tau dadi kelangan leng goro-goro kowe swara we eh S ya siji sing ora nyep yo dan apa? Suara kurang permana hing wasesa ngungro yo kowe gong ha ngungrung siap yo ha ngungrung ha ngungrung enggak no sih deh ora iso wis mentok semene nek kon ngungrung lha ku iso ora iki ketrucun wis sing tenan to wis gak kowe wae to ngungrung marang bendoro tiya sulis dia bicara ngencangake alis terus tresno S ya S halo Muri S ternarene ternarene bos eh kok lebokno kulkas kan dadi es ya. Engko tak oncalke kono wae dadi es kok. M gelem ora kowe? Apa ya karep rep ngeki ta? Tenan ya. Alhamdulillah kroso. Ya. Walu ya ora masuk kowe. Hah? Nyonya eh oh ya makasih. Ya. Heeh kowe. Kowe M
dawa lo. M dawa ora cendhek. Oh, halo. Iki nyandi wong iki ana ora. Nek cendhek aku nunggu kesiliren. Kesenengan sing delok. Sing dawa, yo, es nek ana. Heh. Cemplung nang kulkas e. Ya, es, es, es. M dawa iki. Oh, pindu ya ora apa-apa Pak, saiki M sesuk S, ngono ya ora apa-apa kok. Eh. Hmm? Ya karo sisan. Sisan. Bapake, bapake. Lah ayah ndi ayah? Ayahnya. Ya. Ki kowe. Dawanan. Nek ora cocok ro gambare gantinan raimu wis ora apa-apa. Ngeraik-ngeraik kayak ngono iki bisa. Bisa tanggungan. Ya. Luwih bece patinunu. Jipo lewat kene lan jipo. Cito ki ganjil. Oh, padune we kok. Sijine, sijine, sijine. Jare. Saya. Sijine. Yo pisan. Kok kayung ki. Oh. Pisan ki apa? Ya. Pelek, pelek. Sijine. Mila ibu yang ngerti kok. Biasanya kayak ini aja ribut bayi. Apa? Ya. Excel. Manut nek ora sedeng. Hah? Excel wae karang awake gedhe. Gawe malah ribut yo. Tate rasa lho. Karepe. Cendhek padha wae. Ana kota Oh.
Oh, ngono to, Pak. Nek oke yo sok. Gampang wis ora. Oh, sitik ragate padak. Ya. Ya. Sekali wali ning sok manis. Ya. Jeru Mas niku, Mas. Eh, jadi bintang tamu weh. Oh, jangan ngendak ribut, bae jare. Ah, lah wis. Iya. Lah iya. Heeh. Urip anakku iki. Cipok kayak anu Pak E. Ya. Makasih. Ya. Makasih. Heeh, iki kayak rono sih aja lungguh sik. Ngono lho. Wah, tinggal kana. Ya. Mas Adit sapa? Ya. Ya ya. Aja. Rasopan lho ya. Ya. Mulai ya ribet kowe mau kok. Oh iya. Nyaya. Maksudnya iki ayah ribet ngono lho. Oh ya rong teko kok. Iya. Karepmu bot ribet. Ya. Lah iya. Lamor gerar mor tok. Iya. Sampun Mas Dan. Iya sampun. Ya wis. Aku tapi. Santai wae. Kok kadung tak buka rong bayar. Wis engko wae kari. Halo, ora usah bayar ya? Ya. Wis aman kok wis tak jawabke. Ya. Ya ana pamundutan, pengen yang mburi sik pesen tuku kono. Ya. Mas Dalang minta lagu Jambu Alas yang nyekar Pak D. Rusbandi kelawan Ibu Lia saking keluarga besar pelayan sawerane pun kula titipke Rusbandi. Oke nih engko yo tak kake Bu Lia. Ayo jumeneng Mas Rusbandi jumeneng duet karo Bu Lia. Ya jumeneng ngadeg dianu kebogiro. Kredane. Apa? Mbok yo ora anyep ngono kowe nek wis di. Nek wis diunggahke iki ora anyep. Mosok anik blorong ngono. Iki masa depan. Iki nyi blorong mimpes. Oh. Pak jadi nesu lho, Pak jadi. Tahu aja deh. Ya. Ayo Pak D. Kayak lagune kepiye wong ngerti kuwi. Ya padha wae. Jambu alas kuwi saisane. Ah, biasane sok zaibong. Ayo. Aku nek ngene iki bleng. Bad mood. Bad mood. Mula anyep. Bete. Bete yuk. Bete. Wong nyanyi ro adine iki rasa bad mood ngono wis. Ya. Ya. Ora. Siap. Ramah kemuyune
Sampeyan Islam loh. Oke, okay, sae. Oke, okay, alhamdulillah. Yo. Pak Abul. Non. Salon pas. Kayak perawatan sesuk. Ya. Di anu suntik ireng. Awas putih, Pak. Ya, ana apa neh, Le? Ana anu. Ana tambah ati ya saka Pak ngati aku ya kok ya ning mengko wae sih ya sambel kemangi oh ya sapa sih anu Mbak Anggi ya heeh ya di gawe sing greng mandurangan to oh lah ya kon jumeneng oh ya heeh lah ya heeh ya ana apa neh eh tak boleh aneh oh iya oh iya imbang ana katresnanku ya kuwi sapa sing anu niku Hongkong ora maksude sing kon anu
Oh ya Mbak Anggi, yo sisan ke truk. Oh lah ya. Lah ya sisan ke. Heeh. Oh. Napa niki? Sambel. Sambel kemangi, ya. Langsung mawon nggih. Langsung mboten sah bolo. Ya masa ya. Wah, ya. Ye. Saking sapa mangke ora roh ya. Bisa nimbang ngono. Oh ya, sisa eh kose. Ya. Sing mangke mbang ngono katresnanku. Ya. Iki nggo mbokku sing ana Hong Kong. Oh ya, heeh. Sedulur Magetan sing mapan ning Hong Kong. Ya muga-muga tansah pinaringan sehat bakas waras. Ya. Spesial. Ya ya. Men bako nganyep ya. Karo lungguh aja. Ya ora apa-apa. Sing klasik-klasik kan. Oh ya, heeh. Lah iya imbang ana katresnanku ya. Ya kapan-kapan. Lah iya. Cocok nek dituku. Iya, kesedian. Oh iya, heeh. Ya, imbang ana katresnanku. Tindikane koyo gegarane wong akrame ngene. Iya. Ya. Aja nglerokke, Pak. Kangge bawa. Hah? Boten langsung, boten mawon langsung mawon. Bagong anyep truk wis mesak karepe. Mikir apa? Mikir beban hidup. Oh iya. Kan ya wis jam 2 seprapat. Oh iya. Ya. Salahku gek son Bapak. Ya. Saben dina mangalah.
iki gandeng wektune wis gagat bangun. Oh iya, wis ora wengi meneh. Iya. Gegojekane disambung sesuk tanggal 31. Oh iya, heeh. Lah iya, heeh. Ayo sowan Bapak. Iki kok kaya ana perkara sing kudu dirembug. Ha iya, mbok menawa arep ngrembug. Anggaran tanggal 31. Wah, ora aja sak kaya ngono. Oh iya. Kaya arep ngrembug kaos. Ya, etungan kaos rong buah mongke le mbayar kepiye? Oh iya, wis gampang nek aku ki sebagai sing produksi kaos karo sing bakul kaos ora masalah. Oh iya. Ngerti rekasane kanca-kanca. Ya. Kira ora ikhlas tak bayare dhewe, Mas. Da ora apa-apa nek ketu tegel tenan tak bayare dhewe ora. Astagfirullahaladzim. Mbok yo ora apa-apa tak. Ora usah dibayar ya kanca-kanca. Tak bayare dhewe iki ora apa-apa. Kanca-kanca ki nek karo kowe. Tak omongi. Ora apa-apa ya, santai wae. Ora usah dibayar wis to. Engko nek mega bayar wis ditampa. Halo, Buri. Wah. Warane Mas Agus lha. Oh nek mega bayar ora usah ditampa. Ya. Yang neng karo kok ra langit.